Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hidayah, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Faman mongko sapane wong istadda banget apa hirsuhu brangasane wong utawi rakuse wong alal jahe ngatasé pangkat utawi kedudukan wa talabil manzilah lan luru kedudukan pangkat wa ta'zim lan ambisi den gungake fi qulubin nas ing dalem pira-pira atine menungso faqad ta'arrada mongko temen-temen mentokake sapa wong bidzalika sebab mengkono istadda hirsuh ila akhir liafatin maring pira-pira bahaya kasiratin kang akeh kal kibri kaya sombong waria ilan pamer wa tazayyun lan pepaes wa tasannuk lan gawe-gawe wa tarki tawadhu' lan ninggal andak tasar lil haqqi maring perkara hak wa ahli ilan ahli hak wa karahiyatil khumul lan sengit nyamar ila ghairi dzalik maring liyane mengkono-mengkono tinutur minal baliyat saking pira-pira cobaan. Maka memberi nasihat Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu, man istadda hirsuh, siapapun orang yang rakus ambisi alal jah terhadap pangkat, kedudukan, pengaruh, tolabil manzilah, mencari kedudukan, posisi, wa ta'zim, dia juga rakus gila hormat, hirsut ta'zim meniku gila apa hormat temen singgih fi qulubin nas di hati manusia faqad ta'arrada bidzalik li afatin katsirah, maka sungguh ia telah menghadapkan dirinya kepada bahaya yang banyak. Jadi orang yang di hatinya ambisi hirsun terhadap jah, pengaruh, talabil manzilah, kedudukan, ta'zim, gila, hormat di hati manusia, maka ia seolah-olah menghadapkan dirinya kepada bermacam-macam bahaya yang banyak. Kal kibri, seperti sombong, dia pasti akan bersikap sombong. Sombong itu ya meremehkan orang lain. Bahkan banyak contoh-contoh kesombongan dari orang-orang yang gila hormat, gila kedudukan, gila pangkat. Ya coba saja ketika orang pada nyalon
dewan atau nyalon wali kota khususnya di Indonesia, mereka ini saling menyombongkan dirinya. Terkadang merasa lebih baik dari lawannya, padahal itu cara berpolitik yang rendah sebenarnya. Aslinya kalau kita mau berpolitik benar, ya kita itu menunjukkan kebaikan masing-masing, menunjukkan visi misi tujuan masing-masing. Kalau kita kan enggak, jangan pilih si A karena si A itu suka cewekan, mata duitan, mata keranjang. Padahal mungkin saya ngomong sok luweh mata duitan, sok luweh mata keranjang. Dia tidak pantas memimpin kita. Kitalah yang pantas karena saya santri begono begini. Ora kerosok, tidak terasa muncul meremehkan orang lain, padahal membicarakan kebaikan kan banyak. Misal ingin menekan korupsi, meningkatkan mutu pendidikan, tapi mungkin orang payu nang Indonesia kok kuwi. Politik selalu diiringi saling menyombongkan diri. Padahal ya itulah dunia. Seolah-olah kalau kita melihat para pejabat yang sombong, yang korup, kadang kita itu merasa, wah, dosa saya sama dosa dia itu banyak mana ya. Dosa saya paling ini karena kita juga merasa suci, paling ini, paling itu. Kalau dia dosanya menyombongkan diri di hadapan orang banyak. Tidak adakah cara lain, dan kebanyakan cara ini yang ditempuh, membaikkan dirinya, menjelekkan orang lain. Dan terkadang ya kita mendukungnya dengan fanatik, maka akan terjerumus kepada muhlikat yang sangat berat, yaitu merasa lebih baik dari dia. Kalau saya baik tidak masalah, tapi kalau sudah saya lebih baik dari dia, baik percaya diri dengan sombong berbeda. Percaya diri itu yang membawa dirinya, saya mampu, saya bisa, itu percaya diri. Tapi kalau sudah muni saya bisa, kalau Basir nggak becus, itu namanya sombong. Jadi dibedakan antara percaya diri dengan sombong. Tapi kebanyakan orang-orang yang tolabul jah, mencari pengaruh, itu biasanya dengan cara menjelekkan orang lain lalu membenarkan dirinya sendiri. Ini menjadi meremehkan orang lain. Takabur niku kan gontunas batrul haq, meremehkan manusia, menolak kebenaran. Terkadang kebenaran pun kalau masuknya lewat jalurnya dia yang menjadi saingan saya, ya saya tidak Allah terima. Waria ini jelas akan timbul pencitraan, ria-ria, pamer-pamer. Biasanya sholat nggak jamaah karena kita ingin dipilih jadi pengurus musola misalnya, atau ingin jadi ketua musola, atau ingin, terkadang cinta kedudukan itu seperti itu, ingin diundang kiai ngaji kok karo kiai aku luwih halim, padahal nek bersaing dengan benar malah untuk ganjaran. Oh kiai mulang carane nerangke kok kae aku pak luwih penak, kan asline gampang. Kedudukan itu jangan dikira hanya RT, RW, pangkat, lurah. Kayak kita memahami orang tazayyun berhias, dikira berhias itu hanya pakai pakaian mewah, pakai pakaian perlente. Karena kamu ini jahnya
Jah itu demen singgih, pingin kedudukan dianggap sufi, ya kamu pakai baju compang-camping. Itu namanya juga berhias, wah hormat ke suhu temenan kayak kopiah kuning, klambine tambal-tambalan, celonone rowek-rowek. Ngesuk kon nganggo klambi apik isin. Kuwatir nek kesufiane apa ilang. Pepaes itu jangan dikira Abil Danwar seneng pepaes nek nganggo klambi selalu katun dari Jepang. Oh. Nek kiai kae lebih suhud. Nganggone karung goni digawe baju koko. Justru itu tazayunnya dia biar orang pada hormat. Ngambil kene akeh. Nah, diarani apa? Zuhud. Anes ngaji sufi, tazayun, tazayyi bisoleh, nipu-nipu dengan baju wong soleh bisufi, jubah, kudu zuhud kuwi berhias. Wong mek do apa? Ngergani. Ora sekedar nganggo klambi polisi pangkat-pangkat nggih. Ame diarani setengah wali nganggone sandal. Tak dia umpama tak dia paham enggak keklek dari kayu, talinya dari ban bekas, sufi kayak ngesuk wae sandal sing marek larang bikin megah nganggo, takut kesufiannya rontok dari pandangan masyarakat. Itu sangat hati-hati, dan bertazayun seperti ini kadang lebih cepat mendapat posisi. Manggune kelambi sing jubahan suwek-suwek terus kayak kemincelong ya, itu juga karena engkau gila apa? Hormat. Makanya kena sekoyo sufi Abdul Qadir sandale apa bagian bawahnya tahta emas, kudanya 40, sepatunya dari emas, kudanya 40, berbaju sutra, kena diarani setil. Kena untuk kedudukan. Kadang sampean lebih sarungan, celononan sih aku nek celononan gue ora darani santri aku. Padahal sarungnya merek Gajah Pulang ya, orang merek larang ora. Wis olah-olah. Ndak aku diarani wong kedunyan mengko, nah aku nganggo klambi apik wong sufi iki nganggo duwene klambi apik ya syukur. Nerima qanaah nganggone klambi sing apik ya tambah syukur. Kaya Imam Abil Hasan Asyadzili nganggo batik ya sing morene apik, motif apik nggih. Masa ana wong berjenggot, rambut gondrong nek diarani kaya Imam Ghazali. Syukur mesti ora hormat karo aku. Banyak cara tazayun, ria itu paham nggih? Jangan dikira nek wong gila hormat itu cukup pakai pakaian yang bagus. Terkadang Pomnas terkenal wong alim nggih, nanggune sarunge setengah pelupus, klambine tunggulundung ora lecinan, apa kopiahe setengah glumut lah. Suhud kae akhirnya dihormati wong kan. Ta'zim fi qulubin nas. Ini bahaya. Jadi orang-orang mengira kan Taufik itu suka berhias, pakai jam yang mahal. Ngatiku ngaji urung genep maidu. Justru kae kadang kiai-kiai sing ngatokke kepikirane nggih, itulah baju kebesarannya. Dihormati wong esuk tinggone klambi apik nek ora celingak-celinguk ora pede. Ngapura ke misale kiai jumhur, turun kaya jumhur esuk sampean nganggo celana nyepil, sepatune tak wae iki made in Amerika regane 5 juta, nganggone jas gawean Jerman, kacamotane Ray-Ban, kemudian pakai jam Rolex. Ora wani nganggo kuisin aku. Oh, nang kiai nganggo kok ya berarti kowe tolabul apa? Ya, ora lulus uji kowe. Ora iso diwali wis. Di screening langsung apa? Nah, berarti baju kebesaranmu, baju koko, sarung palekat, kopiah buluk nggih. Wis ndonga Allahumma nangis-nangis apa?
Tablopi wong lenteng akeh apa? Hah? Jadi baju kebesaran itu karena biar akeh wong-wong ngembo-ngembo nyufi malmatiyah berbaju cara sufi akhirnya dimulyake wong nang dalan. Pemenang nang Baghdad nang Khurasan zaman dahulu nek nganggo pakaian ala sufi marung wis ra bayar. Mangan nang warung bedok warak ya dicaluki donga tok betapa terhormatnya nganggo baju ala darwis nggih. Darwis niku biasane bajune ditambal. Nyong tau kiai nganggo kok kuwi. Piye coy? Nek kuwi kiai temenan kelambine ning tambal abang. Kene ono tambal meneh buru tambal-tambalan jase. Kuwi terkadang tazayun itu seperti itu. Nek tazayune pejabat ya nganggo klambi sing perlenteng nggih, nek tazayune kiai lho mek diarani kiai apa tasawuf padahal tak sanggup nggih. Nah, dikira pencitraan itu hanya pakai baju yang indah. Ketipu karo setan dong yang nganggo baju koko, celana palekat, kopiahan, nah nyong ora tolabul jah iki. Ya kadang cono lama sing kok kami walimah nganggo celana, nganggo baju lengan cindek kopiahan ireng cacak wong do priye. Dasare wong terhormat ya tetep apa? Paham nggih? Dine ya kaya ono wong kampung kene nggih. Niku duwit akeh tapi nek nggawa klambi lawas terus wae. Klambi anyar gah nganggo asale ndak serano sing ngaya kerjane ngemis. Yaitu bajunya dia mencari pencitraan. Di pencitraan itu tidak harus orang yang mencari pangkat. Pengemis pun melakukan pencitraan dengan baju compang sampingnya. Tinggone klambi anyar ya uga. Tulung esuk ngemis nganggo jas sih Pak kita wehi. Ya uga konyong ora entuk penghasilan Mas. Bajune arane ria tazayun. Besok perlu diwaspadai dan cara-cara ini biasanya paling mudah untuk menipu orang Islam. Ono Kiai Taufik karo Kiai Hasan ya sebut Kiai Hasan, Kiai Hasan nganggone koko bahane polister sing panas, sarunge gajah bola, kopiah songkok anti air apa ana Kiai Taufik nganggone batik sing primis, motive sing apik, jawane yo katun Jepang kedunyan ke kedunyan. Kita kadang mudah tertipu dengan kowe. Itu ora usah gaya wali-walinan. Paham nggih? Mek diarani wali juga arane tolabul jah. Engkau pencitraan iki ora pejabat tok. Paham nggih? Sampean barang ya kadang melakukan apa? Pemeneh kiai aku nek nemoni tamu ra ketunan kok tamuku ra patek percaya iki. Perlu dengudenge apa? Tinggu. Tapi jangan suudzon kalau ada kiai seperti itu. Imam Malik kalau nemui tamu dia harus pakai imamah, pakai baju yang indah. Cara kasare mono make up toto-totone suwi nggih. Setelah dia mantap dengan kewibawaannya baru keluar. Niku ulama seperti itu Pak nganggo apa bae wis pantes terserah. Ning dhewe kan kopiah ucul kuatir ilang apa kiai. Ya berarti kopiahmu kuwi tazayunmu, mahkotamu di dalam engkau mencari kedudukan wal manzilah wa ta'zim. Mencari kedudukan, mencari pangkat, gila hormat agar hati manusia mengagungkan kita. Pahim? Tum. Wali temenan nek hormat ki wong nganggone klambi suwek-suwek kok. Padahal klambi api-api duwe karena wis terkenal wali suwek-suwek. Akhirnya kok klambi iki disimpen weke-weke sedulure weke wong ndak regane apa? Ndak turun harga. Hormat kewaliane wis ilang ya saiki kok nganggone klambi kok klimis-klimis saiki wis pobo dunia iki. Wirang, paham nggih? Ini ora paham bahas
duniane para pejabat mending pejabat entuk jabatan angon dhewe kok kuwi ra entuk kaiki ya. Mugane wong toreko nganggo apik ya santai kadang-kadang duwe nganggo lawas ya ora cilik ati paham nggih. Kepahamanmu selama ini pencitraan nganggo coba uteng-uteng apa hah? Pencitraan bisa nganggo model anak pang wah wali jadap kayak rambutnya di semir diadek kayak apa oh wayahe wong do salat kudu dhewe nang masjid apa pencitraan akeh nek diarani apa wali jadap jebuna wali kadap paham nggih jadap itu kan depannya apa jebuna cono sih Kiai takok Kiai Taufik menurutmu jadab temenan ora oke jime ganti K kayak ngarepe arang wong alim yo paham tamu liyane cok ora paham maksudnya lu jim ganti K nggih paham matur nuwun mun kula mun mantep arane waneni wis cacak wis sih ribut lapor ke polisi lebok ke bui yo nek wedi berarti urung jadab nek rawat di polisi rawat di penjara aku cok jadab temenan kok diancam rawati duit ora kintir nggih wong jadab iso ngitung duit dene polisi sik wedi ya cok kadap nggih paham nggih tazayun iki akeh luwih tok ndungen karo tembok ahlan wasahlan mek diarani jadab nggih macam-macam citraan iki ya nek entuk nek ra entuk malah diarani apa kentir Kiai Warmat kentir kapan kayak tingwit ya assalamualaikum ini tasono arane gawe-gawe paham nggih wis kibir ria akhirnya ana ulama sing nganggo apik ulama cempreng ya sak kon nganggo Lulus kaya nggih Taufik wani pura nang atiku. Wong sing tazayun tasono ki enen malah ngremehke nyong wis Pak ora. Arang artine iki nek torekot kedip ki diukur tik baju. Tasawuf enggak ada hubungannya dengan baju. Kalau topinya tinggi, udung-udungnya gede, ya berarti wis tingkatan wali ketip. Jubahe hijau berarti tingkatan ketip, jubahnya kuning berarti masih kelas dasar, jubahnya merah berarti sufi TK, nggak ada hubungannya kesufian dengan cara berpakaian itu nggak ada hubungannya. Aslinya seperti itu, tapi kadang imanu syakhsin fi uyunihim, keyakinan seseorang banyak yang mengikut matanya. Nanggune apa? Motone nggih mengukur itu dengan matanya. Wah warmat kok nanggune klambi blitut-blitut setengah bolong nggih. Nek kae kok badhe sutra kincelong ali-aline nganggo mas putih subut sing iki niku pemahaman yang keliru. Padahal kena bae kowe iki tasono. Tasono iki mendramatisir gawe nggih. Jangan mudah ketipu nggih. Nah, mayoritas to kuwi nang makom-makom wali nganggo klambi ireng-ireng setengah kluwus pancen ora kaya mumbahi nggih. Nek diarani musafir, nek diarani wong tirakat, akhirnya orang berbondong-bondong nyangoni duit. Kathah nang makom-makom wali Sapura, Sunan Kalijaga, Cirebon. Akhirnya wong mek do ngampirke ngeki panganan gratis. Biasane wong-wong jare tirakat mlaku di Madura tekan Banten dikon gurune. Nun guyono guru mau kejem temen. Mun murude wong mlaku di Madura tekan ayo nyangoni ngongkon ora nyangoni mangane mangle njaluk-njaluk. Niku fakta. Lho kimbulan, lho teken. Kadang yang mampir ten ngen kula. Priye tujuane priye nyuwun sangu, wis ta wis sangu bar. Cacak kon nganggo jas sing apik wani ora. Tak we jas kuwi kowe sing apik, tak we sepatu sing
merek api cara tinggu kedap paham maksudnya nggih beda atine. Nah berarti kuwi arane tazayun tasono. Kayak weruh ulama nganggo klambi apa bae tetep santai lho kuwi cok wong ikhlas temenan. Paham nggih? Watar kita tawadhu dan meninggalkan andap asor. Tawadhu itu merendahkan diri, bukan rendah diri nggih. Rendah diri penyakit. Kalau merendahkan diri adalah akhlak yang terpuji nggih. Tapi mau karena hubungannya karo takabur dia merasa wah nek kiye hormat ya karo nyong ya pangkate aduh wong kasih seneng nganggo pepahe sing apik-apik. Urung gelem nganggo baju kluwus kaya aku. Watarku tawadhu lil haq. Terkadang juga dia tidak mau merendahkan diri dengan kebenaran. Tegese bre dituturi bener bocok nolak. Pendapatnya sendiri yang harus dia utamakan. Terkadang dia tidak mau merendahkan diri kepada kebenaran atau orang yang memiliki kebenaran. Bener bu otik kae ya nyung wegah. Monggo ndak pangkatku sangisore apa kae. Wa karahiyatil khumul dan tidak suka, tidak terkenal. Lurune syuhrah. Syuhrah ini kemasyhuran. Paham nggih? Lawane khumul niku syuhrah, viral. Karo orang-orang yang pencitraan ini dia juga malah senenge apa menonjolkan dirinya. Iki bahaya wong sing apa hirsul jah talabil manzilah wa ta'zim fi qulubin nas. Paham? Jadi artinya akan timbul hal-hal yang seperti itu. Padahal ila ghairi dzalik minal baliyat dan selain itu masih bisa disebutkan wong-wong sing kaya ngoten niku biasane secara kejiwaan akan mengalami niwan secara lahiriah cok do ngalami kok kuwi nggih hamun lazim. Hamun lazim ini kegelisahan yang tiada akhirnya, terus menerus gelisah. Hati ini mesti apa? Gelisah, gelisah ngone ora dihormati wong, gelisah ngone wis ora diarani sufi, gelisah wis ora diarani kiai. Nek sing wongso kelas ndiwenan lho, nek sing kelas pejabat ya gelisah ngone pangkate mudhun. Gelisah rong tahun meneh aku wis ora dadi pejabat nggih. Wa ta'bun daim dan mengalami capek letih yang terus menerus berkelanjutan. Lelah yang tiada apa habis. Aku lelah tapi yo lakoni apa terus paham nggih. Aku lelah berdusta nggih. Tapi ya berdusta apa terus. Wahasratun la tangqodi dan penyesalan yang tidak akan pernah berhenti. Ini wong-wong sing uripe ambisi. Orang yang ambisi itu ketika ia berhasil juga akan berbahaya. Makanya nasihatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis saya ingat latas alil imarah. Janganlah engkau ambisi atau meminta jabatan. Fa innaka in u'titaha an mas'alatin, karena jika engkau memperoleh jabatan atas dasar permintaan, kata Nabi, maka wukilta, maka jabatan itu akan menjadi bebanmu. Wukilta ilaiha. Maksudnya gimana akan menjadi bebanmu itu tidak ada orang yang membantumu. Lah wis mau sambang senawar dadi ketua, silahkan bekerja, wong do nyawang tok. Itu nek wong ambisi apa jabatan. Tapi wa in
wa in u'titaha, apabila engkau diberi an ghairi mas'alatin, tanpa ambisi, tanpa meminta, wa in ta'alaiha, maka engkau akan ditolong di dalam menjalankan jabatanmu. Jadi engkau ambisi kekuasaan, ambisi apapun, ketika engkau berhasil, itu akan menjadi beban bagi dirimu. Karena engkau disuruh mengurus sendiri, mikir sendiri. Tapi jika engkau memintanya tanpa ambisi, tanpa permintaan, wa in ta'alaiha, maka engkau akan memperoleh pertolongan. Didatangkan orang-orang yang menolongmu. Keri-keri saiki seringnya jabatan iki an mas'alatin apa an ghairi mas'alatin? Menawarkan diri apa diberi? Kampanye nggih. Makanya sok kacau balau iki kok akhirnya temu titik pejabat pikir dhewe wong kowe sing apik yo dinengke tok do ngolo yo engko diapa caci maki, ora ono sing pak apa bantu ngewangi. Lah kowe kan wali kotane wis dipikir solusine priye kok nyengkon nglurukke apa solusi wong kowe sing digaji wis sing dibayar. Berbeda dengan orang yang diberi jabatan tanpa meminta. Maka kata Nabi, wa'in ta'alaya. Jadi jika engkau ambisi jabatan, salah satu afate, wukil ta'ilaya. Wukil ta'i dibeban ke, dibuluk ke. Orang-orang sing pak apa? Inilah pentingnya musyawarah. Wasyawirhum fil amr, di musyawarah ke bareng-bareng. Sapa sing Pak Didi dipilih kae, koordinasi. Tapi ini menawarkan diri kowe biasanya akhirnya dikerjake dhewe, diopo dhewe. Ora ono sing ngewangi, paham nggih? Niku efek yang tidak tersebut apa di sini. Yang paling melelahkan lebih hamun lazim ta'bun daim hasradun latang qawmi, cari ba'dul ulama. Gelisah tiada akhir, letih berkepanjangan, penyesalan yang tiada henti. Paham nggih? Pokoknya wis tergantung duwe merek. Basir iki wali hijau apa ngesuk kan nganggo klambi kuning cok ya. Wis terkenal wali hijau apa. Mun aku nganggo klambi kuning mangkoe kewalianku apa ilang poseng ora manglo nek tuku klambi kudune sing kelir apa abang pun ndak gelar wali abang iki ndak apa ndak ilang apa wali apa mau wali hijau sing jumburus kedarung terkenal wali kelawu wali abu-abu dongeng esuk nganggo putih darani ilang apa kewaliane. Jadi hubbul jah, manzilah, ta'zim fi qulubin nas ini banyak, walaupun sing tampak mata seringnya ya nang pejabat. Bukan rasa pingin dadi wali ngundak nyorok. Jadi nek ditetekke wali Gusti Allah ya apa bantu. Ora usah pingin dadi mursyid ngundak nyorok. Jadi nek ditetekke apa mursyid nggih, Allah akan memberinya pertolongan. Paham tuh? Jadi orang-orang yang apa gila kedudukan, gila pangkat, gila hormat ini dia menjerumuskan dirinya dalam berbagai macam bahaya. Paham nggih? Antara lain satu kesombongan, dua pencitraan, pamer-pamer, tiga tazayun, apa make up, tazayun ya apa arane berhias. Berhias itu jangan diartikan nah dunia sufi iki asing berahut. Berhias itu kudu nganggo nyongko jubah nyurung tentu kok kowe berhias paham ramah nganggo sorban sing salimi regane 1 juta. Tuku sorban larang, sorban salimi regane apa larang 1 juta. Nah anu salimi regane 100 ya cek gawe nggih. Nganggo baju wol, nganggone imamah sing al asil semi sutra. Belum tentu saya itu bertazayun
yang tolabul jah. Karena baik karena anut perintah Allah, mensyukuri kul man harrama zinat Allah. Eta zayun ini lebih mau watasono gawe bersandiwara apa dramatisir tasono bahasa Indonesia mesti gawe membuat-buat ya orang nyanda mengada-ada paham nggih watar kita wadhu lil haq tidak mau merendahkan diri kepada kebenaran wa ahlihi atau kepada orang yang benar botik basir ya ora kere aku ndak pangkatku sangi sore apa basir wa karahiyatil khumul tidak suka tersamar tidak suka tidak viral sukanya viral apa sih suka viral ki arane pansos saiki apa arane apa meneh selain panjat sosial ora salah sing salah ku ambisine paham nggih apa karahiyatil khumul ini berkemul nggih menghindari kemasyhuran lawane wong sing ora tolabul jah. Masyhur enggak apa-apa, tapi jangan ambisi apa kemasyhuran. Karahiyatul khumul ini justru ia mencari keterkenalan. Nama besar fil amsor wal madain di segala penjuru dan kota. Nek perlu fotone dipasang padahal foto merengut telur untung ora. Pokoknya yang penting apa dipasang. Niku karahiyatul khumule pejabat. Karahiyatul khumule kiai yo nyetak fotone dicetak ditulis. Perlu gawe buku paling tulisannya Yasin Tahlil kan akeh tapi burine urung mati wae fotone apa deknen. Kowe ngarang kitab nes kitabe diwehi apa fotomu. Ningalke wajah. Intinya ningalke apa melihatkan wajahnya. Ngerti ya sing gawe kitab Qutbur Rabbani sing gawe Al-Bayan sing gawe kitab Sorob ku Taufik iki wajahe kok ganteng mewro. Kampanye itu tidak harus ke Pak Nyalon Dewan ini kiai. Fotonya diproduksi. Nyatane sing memfitnah saya begitu ya ono. Kiai Taufik iki pancen ulama tolabul jah kayak setiap santri ini kudu duwe fotone. Saya pernah ngaji ke Kiai Taufik, tapi setelah saya melihat setiap rumahnya harus ada foto kiainya, maka saya mengundurkan diri gugu apa. Orang no fotonya disengiti. Padahal foto itu bukan saya yang memperjualbelikan. Anda jual beli pun itu urusan intern mungkin ongkos apa upgrade. Secara langsung saya menjual foto saya untuk penghasilan, tapi itu pun yang wis tahu difitnah kok sampai fotonya itu di Jawa Timur tekan Jakarta ki ono. Mek terkenal pancen nggo iklan kae. Ngarane karahiyatul khumul. Ya bildan wong guyu tok. Paham nggih? Tapi memang ono ulama yang seperti itu, orang Jawa Tengah, orang Jawa Timur ceramah memang fotonya ngomongnya dibarengke karo fotonya Habib Sobo, Syekh Sobo dijejerke, ditulis 10.000-an dipasang, tolak balak murah nggih. Ono ora ya ono, dan itu pun ora kena diarteni tolabus syuhrah, mencari keterkenalan nggih, karena ulama yang lillah itu tidak mencari keterkenalan walaupun terkenal. Terkadang karyanya lebih dikenal daripada orangnya. Kaya Mbah Hasyim Padangan gawe kitab Sorob. Kaya Mbah sing gawe Fathul Qadir itu Mbah Ali Maksum Maksum Ali. Fathul Qadir itu sing gawe Fa'ala yaqulu fa'lan nggih. Sapa? Sapa arane san? Ali Maksum Mbah Maksum Ali. Nun sing kitab tasrifan wisan. Ali Maksum. Mbah Ali Maksum bahkan sing do ngarani Mbah Ali Maksum Kerapyak Jogja.
Padahal Mbah Ali Maksum Jombang mantune Mbah Hasyim Asy'ari nggih. Padha-padha arane Ali Maksum. Mbah Ali Maksum kitabe diaji fa'ala yaqulu fa'lan sampai ulama luar negeri heran. Kitab sorof sing gedine semene karo ulama Jawa intine sorof diringkes sotok dadi amsilatut tasrifiyah. Padahal ono maksud ono ilmu sorof kitab liyane nggih diringkes dadi semono. Fa'ala yaqulu fa'lan wa maf'alan di kitab tasrifan Mbah Hasyim Padangan. Syekh Ihsan Jampes Al-Qadiri senenge marung karo ngerokok karo ngopi nggih nang kafe cara saiki sampai diundang ulama Mesir teko ora gelem teko kon dadi guru besar nang Al Azhar nggih senenge saka nang Kampung Jampes marung grumungan ngopi padahal di beliau yang mensyarahi kitabnya Imam Al-Ghazali sing aran Minhajul Abidin disarai dadi Sirajul Talibin. Niki mereka terkenal tapi mereka tidak mencari keterkenalan. Paham nggih? Nah, berbeda orang-orang yang tolabul jah baik ulama maupun umara biasanya yang punya penyakit begini ini kan ulama, kemudian umara, kemudian tujar para pedagang ya. Bunge kelan dhewek deknen entuk posisi. Pamerkan kebaikanmu sih kok jarang gue membuka keburukan orang lain. Biasanya pejabat, ulama dan pedagang sing sering metu tazayun tasono produke kono luwih apik boyo dhewe cok akeh apa ngakui nggih niki nek wong dagang akhirnya timbul takabur. Paham tuh padahal dijawab enak bisa aku bisa gaweke produk sing kaya wekmu misale wong dagang tapi regane padha wek kono engko tak gaweke ana rega napa rupa ora susah ngolo-ngolo produke apa wong liya iki kadang dhewe ulama ya saling mengolo-olo pejabate ya saling mengolo-olo pedagangnya ya cok saling karena mereka semua ambisi. Nah, orang ambisi ya untuk yang liyane ngolo-ngolo bisa akeh bahas selain mencaci maki ya si akeh paham nggih? Makanya orang yang istadda hirsuh alal jah kebangetan terlalu rakus terhadap apa mau jahi mau apa gila pangkat tolabil manzilah kedudukan wa ta'zim gila hormat kemudian afat-afat yang lain lebih mau kegelisahan yang tiada akhir terus apa kecapean kelelahan yang tiada henti penyesalan yang terus menerus sesal tiada akhirnya dan yang paling bahaya ketika ia telah mencapainya didine wukila terbebani dengan kaya mau Basir wis terkenal wali abang manglet dengan pakaian abang ini terbebani ya ngesuk kon nganggo jubah kuning ling-alingu nggih sekolah dikubah po karang mungkungan paham nggih Warmat wis terkenal wali kuning apa itu pun dopai tazayun pencitraane ulama pencitraane umara ya kuwi nganggo kelambi perlente sepatu kita zayun jangan dikira hanya berpakaian indah berpakaian mewah berpakaian combang camping pun ketika tujuanmu kuwi tolabul manzilah wa ta'zim wal jah ya kuwi arane tazayun make upan nipu apa nipu paham nggih sorban nganggo imamah nganggo tone diarani darwis nang turuki wali-wali pengelana nggih ngetuk pintu sare dor iki pintu wis iki mengharap keri-keri ngemis darwis palsu ngemis tok siapa kamu darwis nyal duit darwis palsu nggih
Padahal Darwis ini mengetuk pintu Tuhan, tidak akan pergi sebelum Tuhan membuka pintunya. Dan ketika pintu terbuka pun tidak akan masuk sebelum Tuhan mempersilahkannya masuk. Akhlak para Darwis sampean buka mlebu tok gedeng. Sebuno nang jero Pak kamblengi apa Darwis ki kok kuwi akhlake. Mengetuk sampai pintu terbuka. Ketika terbuka tidak akan masuk sebelum diundang masuk. Sebuno jebakan apa niku akhlak para Darwis. Dan Darwis palsu di Mekah, di Saudi ndonga nulis njaluk opah artine kuwi malaikat radian duit. Iki nang Mekah cek ketipu akeh Darwis di Afghanistan, di Pakistan. Doa ngedidungake wis mumut wis njaluk fulus 5 real utawa pira 10 real. Biasane kaji bonek, lunga kaji bondo apa kan di India kayak sing do mlaku lewat darat Afghanistan nganti do gleput nggih. Ya tidak semua Afghanistan seperti itu. Ada yang titi apa Darwis palsu, sufi palsu, turun nang Masjid Nabawi ngemis nggih untuk mencari keuntungan pribadi. Itu nang paling akeh nang makom India, nang Ajmer, makom Syekh Mu'inuddin Chisti, atau makom Syekh Abdullah Syatori. Ini banyak Darwis palsu atas nama sufi. Lambene suwe-suwe antik-antik. Kamu nek tidak lihai, kamu akan menyangka semuanya adalah para wali-wali Allah di sekeliling makamnya Syekh Mu'inuddin Chisti di India. Paham nggih? Ini Indonesia jarang sing nyamar apa kuwi. Walaupun ono nggih domloka mlaku orang genah apa. Rasane nggih. Nek nganggo klambi apik wedi ora cacahe ono wong musafir kae sing do nganggo suwe-suwe nandelan nggih ro. Nggih. Mas, sampean tak ri sarung BHS nganggo nek klambi sing klimis gelem ora Mas, mesti oke ah. Biarane tazayun wedi gugur apa? Kedudukan engko aku ora diarani musafir. Nek kene kan musafir, nek ngono diarani Darwis nggih. Aku wis ora diarani wong tirakat. Wong tirakat kan klambine kudune ireng lawas apa? Saya ngono aku wis nganggo klambi apik ngono ora tirakat, Mas. Guruku mengeng rantungan klambi apik, ngarang mosok mengeng. Gusti Allah tidak mengeng. Ingat, wong mencari kedudukan bisa bertazayun dengan pakaian mewah atau dengan pakaian yang lusuh. Paham nggih? Tergantung tujuannya itu, ambisinya dia pengin diarani apa. Paham nggih? Ambisi pengin diarani anak pang ya. Selono bener apa digunting-gunting ora amat. Hah? Ya padha kok kuwi. Padahal asline dudu pang temenan po. Anak pangkeling bural. Paham nggih? Makanya wafil hadis lan ing dalam siji hadis diterangke innallaha yuhibbu min ibadihi al-atqiya al-akhfiya al-abriya. Wa fihi, dan di hadis yang lain, rubba ash'atha aghbara di timraini la yu'ba'u bihi law aqsama 'ala Allahi la barrah. Ini kadang hadis ini sok pila diri wong-wong sing memakai baju compang-camping mek diarani wali nggih. Keterangan luwih lengkap bagaimana insyaallah pertemuan fi marratil qadimah wallahu a'lamu bissawab.